Pak, kula niku pacaran 4 tahun niku mboten nate diambung kalih pacar kula. Wah, Makane iki. kula akhirnya putus niku. Ya, klarifikasi ya. Kok sik iki pacaran kok kaya ngene kok ra kok kayak picek matane kuwi. Tenan Pak, dek kula pacaran 4 tahun iki mboten nate diambung. Moro-moro kula Badhe. ditinggal rabi. Apa? Moro-moro kula ditinggal rabi. Yuswa oleh sepuh ning nyatane semangat tetap membara bagaikan anak muda lah kuwi. Iramane iki menyesuaikan. Tegese Menyesuaikan karo dalane kene. tegese piye kuwi? Dalane kene lak munggah mudhun. Dadi ya kendo kenceng ngene iki mau. Mudhun kenceng, munggah kendo. Oh iya. Aduh. Nggih. Pun nate Pak Gareng rawuh wonten ing laladan Giriwanda mriki. Walah mbok sumpah lagi pisan iki aku. Nggih. Sumpah. Ing atase wit 81 pupuran putih. Sowan rene kok lagi sepisan iki ya. Nggih. Niku lek merga mboten sih katresnanipun Pak Sutikna Mokal jenengan saged silaturahim wonten ing Giriwanda mriki. Khususe di waktu-waktu iki matur nuwun Pak Tikno. Wah wis disangoni nggih sangu poso niki, Pak. Waduh, nggih. Lah sesuk lak ya sik tanggapan to. Apa poso ya prei sesasi kok. Nggih. Poso kuwi kanggo ngibadah, Mas. Leres. Waktune nggo ngibadah. Ya sok golek duit ning ya ibadah aja nganti keri. Bener. Yen sesuk ki prei sasi lah wingi. Laris. Ya prei. Lah akeh apa kuwi jenenge kampanye mosok ya ora tanggapan. Weh wedi aku. Lah napa? Tanggapan kampanye wedi. Sebabe Wedi terus terang aku wedi aku tak terima menikmati pesta demokrasi ning ora usah terjun ana ing politik praktis. betul. Wes terima menikmati pestane wae. Nggih. Nyatanipun nggih sampun rampung wilujeng niskala, sing wingi padha padu saiki bali dadi rukun, sing wingi jegal-jegalan saiki menjaga persatuan tanpa beda kados warga masyarakat Jumantara Giriwanda mriki. Oh ya kula percaya ing tlatah Kabupaten Paving niki pancen piyayine Kabupaten Karanganyar Pak Gareng. Karang wi watu anyar wis ngarani watu sing anyar ki Paving. Oh iya. Ora tau bangun marai. Oh iya. Ngono. Nggih. Kene iki kondang bersatune kondang rukune. Nggih, leres. Loh, bayangno to. Wong duwe gawe persasat rong dina rong bengi ning tamune ya wis wah sakmene akehe. Iki tegese ngekokake kene iki rukun bersatu, Mas. Pancen kabeh iki gumantung tandurane kok Pak Gareng. Gandeng Pak Tikno kuwi nandur sesrawungan kuwi luar biasa. Mula raneh ramokal bareng kagungan kersa sing nyengkuyung ya ora sithik kaya bengi iki. Ning Pak Sutikno wis pirsa. Apa? Ana kata-kata kalimat sing becik, Mas. Napa niku? Tidak setiap tanaman kebaikan akan memunculkan buah kebaikan. Itu tidak mesti. Tapi beliau tetap melakukan kebaikan. Karena yakin suatu saat dia akan menemukan kebaikan, bahkan kebaikanlah yang akan menemukan beliau. Wah, iki kata mutiara Pak Gareng luar biasa. Wah, iki angel iki nek kulino buka TikTok ora entuk kalimat ini. Aduh. TikTok malah nggih. Lho langke ini derek syukur. Iki ngiras-ngirus tembunge Jawa. Ya mantu, ya ngundhuh mantu, ya syukuran. Leres. Siapapun yang diterima harus disyukuri. Nggih. Iki ya kejaba nyukuri beliau nanjake nggone nabung pirang-pirang tahun jualan bakso ning tlatah Tangerang. Leres. Mengenai bakso jane bakso kuwi apa to? Nah, iki. Kabeh ngerti lek kuwi dumadi saka daging sapi terus diolah dadi bunder-bunder ngono Kowe kuwi. tegese mung isomu mangan tok ning ora mendalami bakso. Waduh. Yen mungguhe Pak Gareng bakso niku pripun? B iki bentuknya bulat. Ning saiki sono apa ki inovasi bakso gepeng, bakso kotak ana ning yen originalnya bakso ki B ki bentuknya bulat.
asalnya dari daging ayam, ana sing ndok, macem-macem. Pati, sapa bakso asal kok pati gini. Nggih. Kuah sebagai penyegarnya. Nggih. Dadi bakso kuwi mangane karo kuah ben seger. Leres, men ora sereten. Es kuwi saos sambel sebagai variasinya. Kuwi ora kudu sing doyan wae sing nganggo, mula diarani variasi. Terakhir orang tua sampai anak-anak menyukai bakso. Kuwi bakso, mula yen mangan apa-apa kudu diteliti, ditelaah. Wah iya. Ngono. Mongko bakso ki bisa kondang lan dadi srana awake dhewe entuk rejeki iki lak merga dayane Pak Sutikna. Okay. Apakah arti dari Sutikna? Iki jeneng wong ki. Lah iya ngono kuwi. Lah pancen dayane bakso iso nggih wayangan nggih nanggap campursari. Iki lak merga saka perjuangane Pak Sutikna. Su ki sugih semangat jroning urip. Ngono, ora semangat ora mungkin berdagang bakso tekan Tangerang. Oh iya, Tik iki saka tembung titik nol anggone berdagang mulaine. Mulaine saka titik nol beliau ning Tangerang kuwi. Nonton semangate mula saiki dadi pedagang bakso sing sukses. Ki Sutikna. Pak Tikna daleme saka Njumantara. Mau sing ngejak oncek-oncek sampean miwiti kok bakso B mau. Aku lak gur nutukne sampean teruske to ki mau. Iki ngentok iki mikir ngene iki ngentekke rokok sapak lho Mas ngene iki. Ini nganti rambut ijoli awas kowe. Beres nang kene wis pokoke sak bedhae. Juki jumbuh karo kersane Pak Sutikna sekeluarga bengi iki syukuran. Manten kaloron wis dadi siji nyawiji. Tontonane wayang kulit dalange Ki Cahya Kuncara. Cahya Kuntadi. Kuntadi. Kuncara iki ana to ya. Ngawut. Padake brimob malan aku. Lah tontonane wayang kulit dalange Ki Cahya Kuntadi. Terakhir rada gayeng rada regeng mergo ana garenge saka Semarang. Waduh. Kaya meksa katut lho jenengan. Tak jagake nggo sangu sahur. Waduh. Tenan kok wong iki. Ya wong pancen sok isine mung sahur, buka poso. Ketua takmir kok le. Waduh. Leren dadi ketua RT takmir masjid. Nih ya kuwi malah sampeyan golek srana ngibadah sing apik dadi takmir masjid kuwi. Lah ya kuwi mau tak tutuke bahwa menanam kebaikan tidak selamanya berbuah kebaikan. Lah makanya aku menanamnya saiki ya delok-delok. Menanamnya cari tanah yang subur biar nanti tumbuhnya buah kebaikan. Wah iya. Aja nanam kok ning tanah tandus kok ya kebosokan sing ndul. Makane ya aku lak menungso ora tegese ora sampurna ya tetep entuk milih-milih. Betul. Sangu sok ben kok Mas. Ngono. Niki tak dongakne jenengan tetep panjang umur iso menghibur warga masyarakat. Amin. Pokoke bakune kula niku jane gampil Mas. Wong urip ki sing digoleki kejaba dhuwit ya kesenengane ati. Pesene anakku kuwi gur siji Mas. Napa niku? Pak, yang sampean kepengin sehat, siji paitane modale. Ati kudu terus happy. Tegese kudu terus seneng. Wis sugih dhuwit yen atine susah ya lara. Leres. Mula sing penting saiki diseneng-senengke atine. Sampeyan dadi ndagel nganti tekan kene iki ya golek senenge ati. Ya ora. Tek mencla-mencl aku iki ngetutne omongane jenengan lho. Kowe omonganmu turut pinggir jurang kowe. Lah kuwi jare ngendikane jenengan wau lumantar putrane sing penting ati seneng lah ya kuwi. Aku lak manusia. Manusia kuwi ana salah luput ora sempurna. Wong ora sempurna ning kene iki kejaba golek senenge ati ya golek duit. Waduh. Cobloko. Lho ya ora ngono kok nek aku ora omong ngono dikira aku jadi orang munafik. Nah,
Lho, ya wong jenenge wong jare yen ora obah ora upah ngono kae. Ya, ora mamah. Ora mamah. Lah iki Sisan, Mas Bayu Anggara karo Mbak Yayu Septiana. Bayu Anggara Bagus Pasuryane. Yuswane isih muda. Anggota keluargane Pak Sutikno. Kaya cemepak men lho. Weh, piye to aku iki spontan lho iki. Heeh. Apa? Go ki kan sapa go to, angel wis mau. Ya. Go ki golo-gilik atine karo Mbak Yayu membangun rumah tangga. Rasane wis nyawiji mula muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Mbak Yayu Septiana, ya. Kuwi nganti saiki aku ora iso nerjemahke ya kuwi. Ora mungkin jenengan iki dagelan cerdas kok. Aja meneh kok jenenge bojone Mas Bayu. Jenenge bojoku dhewe kan saiki ora iso tak terjemah. Bojoku jenenge ya Yayu. Jare garwamu Sri Rahayu padha karo garwane Pak Tekno. Iki tak tatik gathuk. Iki lagi nemu mau esuk. Yayu. Kuwi wong wedok tipene sing manutan. Tegese setia lan manut marang garwa. Iki kebukten bojoku ya ngono. Mula jenenge Yayu. Dijak apa-apa ya. Terus ya, ayo Nduk, yuk. Mula kuwi tipene wong wedok sing manut. Mula jenenge Yayu. Ya dan yo. Ayo Nduk mulih. Yuk. Ayo. Ayo Nduk mlebu kamar. Yuk. Oh iya, Yayu. Wis tekan semono wae aja tekan. Kok sik rampung kok Septiana Sep. Sep ki ana sing maca Sep, ana sing maca Sep. Boleh Sep. Sep ki sepi ing pamrih anggone omah-omah karo Mas Bayu. Titi mangsa iki wis sah resmi dadi garwane Mas Bayu. Asah asih asuh. Kuwi tenan kok. Iya. Wong omah iki kudu asah asih asuh pondasine. Iya. Narima ing takdir. Lah iki mula modale wong omah-omah kuwi kudune intine kuwi nrimo lan percaya marang takdir. Wong yen ora percaya marang takdir kuwi ora bakalan langgeng segalanya. Baik pekerjaan, omah-omah utawa mlumakune kuwi kudu percaya takdir sebagai orang yang beriman. Betul. Mula Imam Ghazali menyatakan mulai kita menikah maka disitulah kita mulai belajar dan sekolah sampai akhir hayat. Betul. Mencintai tidak hanya sekedar tidak menyakiti orang yang kita cintai. Betul. Tapi kesiapan kita untuk sabar dan menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai. Betul. Ya apapun yang terjadi itulah takdirmu. Betul. Jangan kamu pungkiri lagi mula ndongake mugi-mugi temanten kaloron sageta dadi jodoh. Ampun namung bojo niku ampun dadi jodohnipun. Bedane bojo karo jodoh napa Pak Garing? Bojo niku iso dipisahke dengan berbagai masalah. Nek yen jodoh niku sing iso misahke hanya maut atau kematian. Mula kula dongake dadi jodone. Amin ya rabbal Dadi alamin. langgeng anggenipun omah-omah. Nggih. Nggih, Mas Bayu kalian Mbak Zazu. Waduh, nggih. Aku yang minta bojoku Zazu. Iya. Yayu SE. Ayo. Tenan agar tak undang. Ya yuk, ada terus mriko yuk. Iya. Mila ingkang sepisanan kula badhe ngaturaken lelagon khusus dumateng mempelai berdua. Tak kira lelagon kusum maneh ngati. Waduh, ngawur. Khusus lelagon kangge temanten. Nggih. Napa Mas? Men jenengan enek kancane, ya Nduk, Nimas Ayu Winong Nawangsih, larase pelok. Nggih. Wah, iki sindane XXX. Kok iso padake Kepethuk aku melu dalang XXX. ayo nggih.
Cublak suweng ngurmati Winong Nawangsi. Oke, yo. Iki lagu lawas ya iso digarap ngene ya. Nggih. Kita sing lawas-lawas sih yang digarap enak ya. Oh, nggih. Leres niku. Bojo kula iki lawas saiki malah enak. Mergo ya mbok garapi. Ah, nggih monggo mung tak modali tuku daster ning klewer saiki ya beda. Bojoku tak modali daster tuku ning TikTok. 100 entuk 3 dienggo kabeh. Berarti malah sumuk. Ah iya. Aduh, Nduk, Winang. Nggih. Wah, Dalu. kukulan lho saiki. Wah. Lah mau wis dipulas ya saiki tak tanong. Masih. Waduh. Sajake nandang asmara. Ndak apa-apa. Ini anu hormon. Apa? Hormon. Hormon. Nah, nggih. Aku ki hormon malahan njuk kok. Njuk tak pitesi ngono lho. Iki ya ora apa-apa ki proses ya, Nduk. Segala umur itu pasti ada perubahan pada fisik manusia. Winong sehat, Nduk, sayang. Alhamdulillah sehat. Nah, sing baku ki saiki modale wong kudu sehat. Nggih. Nggih. Wis sehat itu penting segala-galanya. Nggih, terus. Wis di pacar apa urung? Sampun dereng, Pak. Lho sing lakone awakmu kok ya takon aku. Iki wong wedok sing ora iso duwe paugeran ngene iki angel iki, jak omah-omah angel iki. Mboten, kula kan tegese anu ngoten lho. Tegesan. Mboten. Kula nek ajeng jawab harus tanya Pak Ketua dulu. Lho ketuamu kok mbok jawab tanya piye? Lha kula angsal mboten menawi kula mangsuli dereng ngoten lho maksude. Oh, Niku dosa napa mboten ngoten lho. Lho dosa iki ben disandang dheweke. Jujur. Aku ngajari bocah jujur apa anane yen duwe ya duwe, ora ya ora kok malah dosa kok nyangga aku. Ya sakarepmu yen ki mbok nggo apa rahasia sakarepmu. Biasane wong panggungan ki apa ngetokke sejatine ngono ki do isin. Yen aku blok. Ning ya kuwi hake si Winong, itu kan privasi. Nek bintang artis ki babar pisan ra ngetokke pasangane iki sapa, mongko jane duwe pacar, ora tau foto bareng diupload ora nate ngono kuwi. Mula wong sing kulino ngono biasane nikah sepasar bubar. Mulah ora gelem yen kowe ngomong kula pun di pacar mesti dipengestoni sing mirsani. Oh, ngoten. Heeh, wis di pacar burung. Sampun nek no. Oh ya wis. Bareng ngerti duwe pacar gareng rada mundur malian. Ora apa-apa. Ya sing baku sekolah sik dirampungke ya, Nduk. Siap. Pacaran tuh proses hidup sing baku sekolah engko nggo masa depanmu. Nggih. Perkara jodoh karo pacarmu ya disyukuri, ora ya itu proses hidup. Nggih. Kowe arep nembang apa? Napa? Napa, Pak? Bawa wae. Sida asik. Ayo. Pipi kok didempuli. Kan jerawat. Jangan diliatin dong. Sido sih. Sudah asih bawani. Wah, jan. Pak Tirto genderane. Tirto. Malah kaya dokter ya, dokter Saiki Tirto. Pak Tirto tak parapi Tirto Samsu. Iya. Mau metu rokok Samsu terus dibekku. Ayo. Nano, ya nang.
Mbiyen ki nalika sik sepisanan melu aku isih SMKI, suarane ki kasar. Tur karo Laras ki rung iso pleng ngono kuwi. Saiki kok iso apa mbok toto Mas saiki suarane kok iso. Dadi srana si Winong ki pentas. Niku akhirnya menjadi ajang si Winong itu belajar. Jadi tegese jam pentas itu menentukan kualitas. Witing iso jalaran saka kulino. Nah, leres. Kulino pentas dadi Si anyar iki, witing iso iki anyar iki. Witing iso. Iya. Apik. Datan apal. Datan kinggang Men saya urip gandeng sampean pasangane karo Pak Gareng. Ya etok-etoke no sampean ngungkrum lho nong. Ayo gandrung karo Pak Gareng. Nadyanto sing kok gandrung wis mambu lemah ra apa-apa wong ibu tuan pentas kok ya. Ora sudi. Lah ngopo? Mau digandrung mambu lemah rumangsamu kuwi. Profesional tegese. Ya profesional ora mambu lemah kaya iwak gurame wae mambu lemah. Lah iya. Ayo nong digandrung Pak Gareng nong. Ayo ngono. Nenai. Nah. Meke mati. Nya iki sing apik. Oh, iki gumantung perbuatane kok. Ayo. Ya nang. Caketing ati Nonano yen cedhak tansah mulat Jack muni no Gareng iki tangane sing reget nih. Muni lho. Ora lho, oh lagi muni iki. Bareng muni kok kaget dhewe ora. Mau tak kene iki ra muni lho bareng anu kok ora kok malah muni. Sita asih Nang ora iso roman. Wong kon ngungrum aku kok sing didepke wong kono. Ngungrum iki. Lah jenengan tes sibuk kalih mi kok. Oh yo ngewangi kowe iki piye carane aku digerayangi ngono. Waduh. Ah iya. Pripun e? Lambene sapa komentare tuwek. Kula bingung e Pak, soalnya kados mbah kula ya, dadi nek ajeng anu pripun ngoten. Malah kaya mbahmu ki awet mung kari keal-keol kok. Oh, ora roman ra patek. Ora apa-apa, rasane dipateni sik sing penting gandrung ngono ayo. Mosok karo mbahe. Sik to rasane dipateni sik kaya debok to, Mas. Lah iki jare karo mbahe ngono kok ya, heeh. Ngonone kaya ngene kok. Bejo lho aku ki gelem. Lah kuwi. Sebejo sapa? Pindho mimpi. Cekel pundake no. Pundake cekelan, pundak. Lan mintuna. Pundak sing kiwa no, ora gelem lek tangan kiwa. Nano. Ayo bareng. Pengalaman. Aku didemeki wong wedok iki. Mesti Kang Mas. iki jane warok apa piye? Lah jeneng anu diken Pak Dalang anu. Aku ki didemeki wong wedok iki trauma. Lah kok saged. Wingi didemeki ping pindho iki wis ngetokke 200.000. Nang karaokean iki. Oh, lah edan Yo iku ya. kasihan. Aku dilukai Wino. Apa? Merah. Waduh. Ayo.
ana tepi sing ninting pas mesti sing nembang ya pas. Sing ninting pasangane Marwata lho. Kok iso? Daryadi. Iki Mas Daryanto ya. Oh, Daryanto, masa Daryadi. Neno kira. Matur sembah nuwun. Nah, kalajengaken sing rada anget. Nah, iki ninggal katresnan. Panyuwun kula mugi-mugi mempelai berdua Mas Bayu menapa dene Mbak Yayu sampun ngantos ninggal dumateng sucining katresnan. Atur untut runtungan nganti kaken-kaken ninen-ninen. Nah, iki. Ya nang langgam dhisik wong ayu. Coba kaya apa? Buka apa? Buka kethuk. Buka kethuk. Buka tutuk. Oh, tutuk to. Heeh. Ya. Aku panggil. Nangis sajroning Piye Pak Gareng? Iki pilah-pilih iki. Pilah-pilih piye? Pilah iki tegese dipilah sing joget di, sing nembang di, sing nonton di. Heeh. Ah pilihe ya pancen sing pinilih pinong sing joget. Mongko iki jurusane dudu bocah tari. Anu ngendi? Solo. Ning Solo ning ana ing UNS lho kuwi. Jurusane apa? Jurusane Apa, Dok? nang? Apa? Basa Jawa. Oh, basa Jawa. Dadi iki mau Mongko lek omongan karo kancane gawe Indonesia terus. ya iki lho. Basa Jawa kok basane Indonesia iki lho. Lulu gua. Iya, ngono kuwi. Wah, jane ngene luwes. Iki bocah kowe cadi to, Nong? Oh, tulung agung mula ya iki apa jenenge jogete Srimpi iki luwes banget. Iso srimpi lho papadane bedayan. Joget apa? Iki jenenge senterewe jaranan ngono kuwi. Walah wong kacek sithik lho, Srimpi karo senterewe padha ese lho. Ha iya. Ayo padha ese serampat ya oleh ngaku teh. Senterewe iki pancen ciri khase weton kono. Heeh. Wis pokoke Jawa Timuran ki ora iso ninggal senterewe. Yen aku maca teng buku Sente Rewe, asline sing bener niku Sente Rawe. Sente karo Rawe padha-padha le gateli. Gateli mula ora iso mandeg iki. Iso meneng ayo. Lan joget nganti kaya kelebon orong-orong deh. Ah, ya mergo gatel. Iya ngono kuwi. Pancen Sente karo Rawe iki gawe gatel. Leres nggih. Ning iso diartikan juga siapa yang melihat tarian gatel kepengin melu joget. Leres. Dadi daya tarik, Mas. Nggih. Dasar sing ngendang ya sing ngendang apa sing joget ya si Kenong iki. Winong. Ah ya lak manut Kenonge to joget. Oh iya. Manut sing enong. Sesat ning ora ya. Sesat kemudian tak berguna. Iya. Ngono. Ayo. Arum Bali. Ya, coba kayak apa? Bir Gita Ayu dari kota Kediri. Iya, ya, coba kayak apa? Ya Bir, jogetan nembang nggih jelimur Anda yang sedang berduka. Cekon Ayo. ndi? Omahe ndi? Omahe ngendi? Kota Tahu Kediri. Lho kok jenenge Birgita? Lah apa? Ya oleh ae to jeneng Bir Gita. Oh, cah saiki kok gaul. Cah saiki. Nggih. Birgita. Iya. You standing partai. Loh. Maksudnya ngadeg Malah resepsi madang ora. Bir, Dalam. come here. Ayo. Ya mah ngenteni sepote sik aku. Saya kentene bapak Pak Gareng. Nana, nene, nena. Kemeruh kowe iki setengah. Diabani jo angel. Harum Bali, yuk. Beda-bedane sindianmu karo bojoku ya. Apa? Mlaku rene nambuhi mau Arum Bali terus iki mau Winong dene bojoku kuwi. Nang pawon tak undang rene to. Wah iringane manci gelas. Wah aku ngamuk wae. Ayo kuwi mergo kowe sing kleru ora. Lah wong tekno ana perlu secepatnya. Bir. Dalam. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu nggih Bapak Ibu warga masyarakat
Jumantara nggih. Kalian ngaturaken sembah nuwun kagem Bapak Sucepto. Sucipto datang golek kacamata no iku ora. Sucipto Sutikno. Ngene aku dhewe bar ketemu kekasihku. Oh iya, lara. Saiki ketok Padang raimu ora. Padang niki Pak. Pun Pak boten galau. Sutekno nggih ngaturaken sembah nuwun nggih Pak, sampun ngaturi panjenengan Pak Degareng lan keluarga Madangkara nggih, mugi-mugi kathah rezekinipun Pak. Amin. Panjang umur. Amin. Jan saiki gaul-gaul Napa? jame kabeh apa seragam iki tukoke dalane Lho lho. Madangkara ya kudu seragam. Nggih. Iki kabeh senukane aku. Khusus tutik sesuk tak tukoke. Jam didik ya, Dok. Diganti. Saiki kene lho. Bir. Iki penonton iki kepengin ngerti asli lengkape jenengmu ki sapa? Mengke jenengan anu dari apa piye? Loh, kok tak udari kowe? Apane iki lho? Lho jenenge maksudnya. Lho jare njaluk diudari. Jenenge. Dijabarkan. Dijabarkan. Diudari. Nggih, kula Birgita Ayu. Biru. Apa sing biru? Loh, biru ki tembung saiki ndongakake manten loro biru bisa rukun. Jadi setiap kamu ditanggap manten, doamu kepada manten bisa rukun. Amin. Kita kuwi nyanyi. Dadi kowe ndongake karo nyambut gawe dadi penyanyi utawa pesinden. Ayu ki pasuryamu pancen ayu. Oh iya bener Pak Degareng. Nah, sik bapakmu ki jenenge sapa kok anake jenenge Birgita iki? Tony. Tony. Tony apa Sony? Itu Sony pelawak kae to. Tony ya, Pak. Kira lek Sony iki. Sia-sia to, Pak. Sony iki sing duwe ora Birgita sing duwe aku kok. kok iso? Aku duwe telu ijo, kuning, biru. Sony. Malah iya. Anu Bir, Dalem, omahmu ngendi? Mau kula Kediri Jawa Timur. kok iso tekan Solo ngopo, Nduk? Kuliah to Pak De. Lah iya mau aku jawab kuliah Pak De ora usah dengek ngono to. Lho, piye to Pak De? Takoni wong tuwa Ini kuliah to Pak De. Pancen wis anu dadi Kuliahmu ning ndi kuliah? isi Solo. Isi Solo, Heeh. muridé Bu Kesi. Bu Kesi pedalangan, kula Karawitan. Kowe nuthuk sakmene iki iso? Aja kok nuthuk, dituthuk iso. Loh, mboten Pak, kula niku pacaran 4 tahun niku mboten nate diambung kalih pacar kula. Wah, Makane iki. kula akhirnya putus niku. Ayo klarifikasi. Sik iki pacaran kok kaya ngene kok ora kok kayak picek matane kuwi. Tenan Pak De, kula pacaran 4 tahun iki mboten nate diambung. Moro-moro badhe. ditinggal rabi. Apa? Moro-moro kula ditinggal rabi. Ora tau diambung ning digarap. Sing bener ra ngono. Pancen petang taun ki Birgita karo pacare ki ora tau diambung. Nih ya kuwi dikeloni ae kuwi. Mboten. Ning wis arep rampung to, Nduk? Sampun. Alhamdulillah dadi sarjana seni sing temonjo. Amin. Tegese karyamu bisa dinikmati Amin. para sutresna budaya. Amin. Ning ya iso nembang. Nggih. Nah iki dites. Dites piye? Tes. Apa iso nembang tenan apa ora? Oh iya. Birgita. Birgit. Sing ala sekarang Bir. Ayo. Kan ana lintang asmara, anane apa niki sing digarap kanca-kanca? Kitir apa? Kitir Sumilir. Ayo pilihan sing ndi? Sing apa mucong sing ndi? Ayo. Oke. Kaget aku tak kira enek apa. Anu Kitir Sumilir tembange kemawon. lagune Sony wae. Apa? Apa? Tak duduk. Asolole. Aselole. Tak dudung. Ayo. Nggih. Apa Sing ndi, Nduk? Bir? Apa Nduk? Kitir Sumilir, tapi mbok menawi enten pamundutan nggih, Pak. Sik nyuwun prisa karo Pak Tikno. Nggih. Pak Tikno, Pak Pak Tikno Tikno. nggih, tombo saya. Ayo. Nggih, ngersakaken pamundutan apa saking Pak Tekno, ibu, keluarga, Pak Rin, Mas Sinoman, Pak Rini, bapak-bapak, ibu penonton. napa ngersak? Pripun, Pak? Ngersakake napa? Yen wayangan ngeten mboten kedah nyawer, Pak. Nggih. Mung maringi. Penontonnya kuatah lho, Pak. Iya. Ya ngene. Iki dianggep wae sing dikersake ya lagu sing arep mbok tembangke. Nggih. No. Piyayi Jumantara kene iki malah piyayi sing kebaking tata krama kok, Bir. Nggih, menikmati. Mirsani lakon ya oke, gending ya oke, guyonan ya oke. Lah kuwi sing malah apik ngono Ayo. kuwi.
apa sing mbok suguhke pasti dinikmati. Nah, kuwi. Pangkur jengleng. Ayo. Pangkur jengleng. Sampean sing jengleng aku. Mbok iya. Loh. Piye to? Lho yen gur polah tak lakoni kene. Piye? Sik tembungmu kok elek iki lho. Ora enak. Maksudnya jogetane iki lho. Wis ngene, kowe iso apa nembang kok. Wis. Nggih, manut jenengan mawon. Anu, apa mau, Mas? Kitir sumilir, ayo. Kitir. Iki dagelan tuwake ora apal bangsa ngono kuwi. Kuwi lek isane randu kentir kuwi malah niku. Aku tlutur tok. Iya. Ayo. Kuwi ya, Bir ya? Ya. Oke, siap. Oke. Ayo kintir. Nah, iya. Monggo Cak, Madangkara Group katur dumateng sedaya para lenggah. Lagu yang baru naik daun Kitir Sumilir oleh Birgita Ayu. Ya yuk. Wah, Jan. Wah, Cah. Garap aku tetep protes. Ngapa? Kowe ngonekke aku wong kuno. Iki mau wompak iki lagu lawas. Apa? Nane. Iki lagu lawas. Iki lagu kuno, laguku. Apa lagune? Inggris aku ora iso. Iki lagu Inggris. Iya. Allah. Apa, Mas? Ayo kuwi wis iki lho sing ngerti. Iya. Nah ya lha kuwi aku ngece karo wong kuno iki mboten. Anane sing modern mergo ana kuno kuwi lho dhisik. Mula diarani modern mergo ana sing kuno, diarani kuno mergo ana sing modern. Tapi biasane sing kuno itu lebih mahal harganya. Leres, apa meneh leres. ketanggor sing tuku wong kolektor barang antik. Nah, betul. Berapapun harganya pasti dibeli karena itu merupakan seninya lebih unggul, lebih tinggi. Nggih. Mula kewajibane bocah era sekarang zaman modern aja nganti ninggalke bab-bab sing kuno kuwi mau. Ning piye carane merawat bab sing kuno kuwi dikembangkan, dikreasi, diapresiasi supaya bisa tampil di masa yang modern. Amin. Menika kathah sanget para kadang-kadang ing kepareng mirsani becik wonten ing dalemipun Pak Tekno ugi mirsani lumantar YouTube Pak Gareng. Oh nggih, channelipun Mas Cahya Kuntadi. Nggih, leres. Menika wonten ing kepareng WA. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi Madangkara Group tansah pinaringan sehat sedaya. Amin. Mangke nyuwun gending, nggih. Ingkang nyekar genduk Ayu Winong Nawangse. Nggih. Mekaten saking kula Sairan Palangkaraya Kalimantan Tengah. Oh niku. Wah Kalimantan Tengah ki monitor ki. Nggih, sak dunia. Nggih. Sak dunia. Matur nuwun dipun pirsani. Sugeng dalu nderek monitor Pak Kuntadi. Lumantar Kuntadi Channel saking Pilang Kenceng Madiun Pak Marsono. Lah iki. Iki fan berat Kuntadi Channel iki. Ayo. Nggih. Marsono. Tak bocori. Pak Marsono ki bapake Sinden Dian, Mbak Dian ki garwane Ki Dalang Gapuk Lebda Swara kuwi. Oh, maratuane iku ta? Heeh, maratua nggih. Oh, jeleh nyawang mantune. Ora kaya nggih. Ugi ngaturaken panuwun dumateng para kadang-kadang ingkang kepareng monitor lumantar Kuntadi Channel. Sembah nuwun sanget. Lah cocok karo ngendikane Pak Gareng mau aja nganti ninggalke sing kuno. Mula limbukan kula balekke teng bab-bab ingkang klasik, ingkang lami ning niki tetep menjadi mutiara tumrapipun piyayi jaman samangke. Ini contohnya apa Mas? Sinom Parijata, Slindru Menyura. Iki sing tak anteni ya lagu-lagu ngene iki. Nggih. Iki wis ora ngentekke energi. Lah kula ngomong piyayi sepuh ben ora terlalu capek. Anu Sinom Parigogo ki sapa sih? Parijata. Parijata sapa? Ingkang nyekar nenggih Ibu Sukesi Rahayu. Kula nyuwun cakepane ingkang bab katresnan, memanismu kang ujiwat. Nah, kuwi dijumbuke karo tema malam hari ini. Bangsa kegandrungan. Nggih, leres Pak Gareng. Manismu. Ora aku nembang dhewe aja. Ayo. Nggo gamelan dhewe malan. Ngene lho. Apa? Asas ning ndi iki keadilan kudu digawa. Tegese
Apa dupeh ki bojomu terus nembang karo Dipro? Lah sinom iki. Mau bocah ki ngadeg kok. Sinom ki nembang karo ngadeg ki ora masalah. Mosok sinom terus kok dek iki terus pargo. Ya ora apa-apa to. Nggih, ora apa-apa. Manismu kangmu. Kuwi malah ora apik, ora ampan-papan ngono kuwi ora. Ya wis pokoke piye lah wis aku ngerti dhewe wis. Nggih. Aku tak ngematke malan. Nggih, monggo pinarak riyen kali ngopi-ngopi riyen Pak Gareng. Urung metu. Iya. Ya ngenteni bar iki kok ya ora. Ya. Monggo Ibu Sukesi Rahayu senggakanipun ampun nganti keri. Ha iya.